Ya kowe bakal kena hukum awakmu dhewe. Yen kowe nyepatane wong ya kowe bakal kebelenan suaramu dhewe. Ya padha karo guru. Mangkane para winasis, para pemangku keagamaan ya, para sing duweni keteguhan aja sampai saling padudon, saling ngumbar murka, saling nekani kanistan. Lho. Poso Ramadan iki dulur sak jerone mulai poso aja sampai ngobrol-ngobrol panganan ya. Posone urung mulai wis disiapno. Iki sesuk saure apa? Iki sesuk bukane apa? Iki sesuk jaminane apa? Okay. Ya. Lah iki kira-kira sing dipasane apane? Nggih, nggih. Makane kan akeh wong muni, sasi poso ki ora malah ngirit tapi malah ngorot-ngorot. Malah boros ya. Malah boros. Ya. Iki sengake ngene. Mergo apa? Lah wong setahun pisan mosok mangan ra enak-enak lho. Iki jenenge wis ora poso meneh. Iki jenenge murka. Wong poso ki wong trimo. Ya. Wong poso ki wong trimo sak madya. Enenge panganan kuwi ya kuwi sing dipangan. Iki nek pengen oleh nilai poso sing sejati lho ya. Nggih, pripun ngene. Sampeyan poso lakonono bab panganan apa jiri sing ana. Jadi ora usah, Bu, engko sore kudu masak ngene, Bu, engko anu jaminane kudu ngene. Iku wis murka wesan. Lagek nyentang ngene lho ya. Iki wis murka wesan. Lha dudu kuwi, berarti kuwi wis jong. Cara bahasane ngono. Wis jong, wis ora bernilai. Mergo sampe dikongkon neker, jajal dipraktekno. Sampeyan poso aja sampe merintah. Sama dimasakno jangan asem. Ya yes, siko trimono. Nek ora cocok karo sampean, sampean aja ngresula, sampean aja gremeng. Paham ya? Ya. Sampean kudu iso ngeker iki mau. Laku sing sak bener iki ngono. Ya kan? Dadi sampean kudu iso nindakno tatan, mergo ngono jare poso iki mateni angkara, ya kan? Iso mekekang hawa nafsu. Lah saiki nek sampean gremeng utawa ngresula, lah iku jenenge murkani laku. Lah hawa nafsu ki sing kaya piye? Ya, paham ya? Mangkane akeh sing para winasis ngomong yen menungso iso laku kanthi tentrem, ing kono bakal ketemu karo kesejatian. Mula poso Ramadan iki momentum banget. Mangkane dulur-dulur ku kabeh takjak banget. Nen, ayo iki momentum 30 dino iki nok kene aja mbok sia-siakno. Lho ngono. Nggih. Poso iki ora mung kanggo kembangan tok. Aja mung sekedar gugurne kewajiban. Ya, aja mung sekedar gugurne kewajiban. Poso urung apa-apa wis mikir murkani. Siji, ya kan. Jagane lebaran. Lho, posone urung dimulai. Ya kan. Lah, mergo apa? Mergo sing nglakoni akeh wong sing syukur gugur kewajiban tok. Nang saling disarine iki. Lho ora. Nek kono kuwi ora gelem golek sarine kok. Jajal, dulur-dulur ayo padha praktek sing tenanan. Poso kanthi tentrem. Artine yen kowe pengen nglakoni poso kanthi ngeker hawa nafsu nem tenanan, kowe aja usah obrak-obrak wong wedok. Artine wong wedok masak apa wis menengo, jajal lakoni tenanan. Paham ya? Jajal lakoni tenanan sak jerone sampean poso kuwi ketemu karo apa wong. Mas ana kono jere eneng iwak pindang, ana kono eneng tempe, eneng apa wae, trimonen ganti legowo. Wis. Nggih. Lah nek wong wedok takok, ya kan. Iki masak apa, Pak? Ngomongnya kudu ngene. Sak legane pikiranem. Wis ngono. Ya sak legane pikiranem. Jadi kita belajar nerima maksudnya. Wong poso kan wong nerima to. Nggih. Paham ya? Nerimane wong poso iki kaya apa? Aja gampang nglebono hasutan. Aja gampang nglebono hasutan. Aja gampang nglebono hasutan. Dadi nek ana omongan teko njaba sing sekirane ora pas karo persepsine awak dhewe, aja sampe nokono ke langsung mbok counter attack.
paham ya? Terus langsung ngomandang non anu mbok sesat-sesat no, mbok kafir-kafir no. Ya, iku ora kena. Soalnya jenenge endi? Jere puasa iku mengendalikan hawa nafsu. Lah, justru nalika kita iku berhadapan ya. Berhadapan karo laku ing kono kita-kita kabeh iki kudu kuat. Ya kan? Soalnya no jobo iku dites awak dhewe iki. Wong poso ki no jobo iki awak ora kok no jobo tok yo no jero bareng padha ae. Artine no jero man no lingkup kita. Nggih. Iku dites nganti sapiro kowe iso ngendhaleni nafsu nang kowe mau. Sebab no jobo iki akeh pacoban. Jadi aja sampai nglakoni urip apa-apa yen kowe ora ketemu karo wujud, mula wujud iki kudu mbok titik kanthi sejati. Mula duduhe urip kowe kudu ketemu, wujude swara kudu hati-hati, nek wong wane laku poso kanthi sejati, ing dina iki aja sampai swara-swara urip ing tatanane urip aja sampai nglakoni mergo urip kudu ketemu karo sing nyata. Laku poso aja mung sekedar gugurno kewajiban. Mospro. Ya, masuk sing mbok critano ganjaran-ganjaran, tapi nek sampean gak iso ngendhaleni padha karo guru. Wis, makane dulur-dulur aja sampe nyumpahi liyan, aja sampe nyepatane liyan, nek wong liya ora poso terus mbok justice, mbok arane kafir iku salah. Ya kan? Kafir ya wis ben, sing penting sampean ora ngucap. Nek sampean ngelono wong kuwi kafir padha karo sampean dhewe sing kena kafire. Ya ngono. Ya, paham Mas? Nggih, paham. Salawat sing pun ngeten kamu. Bagi teman-teman yang bekerja berat, napa wajib napa pripun Kang niku poso Ramadan niku. Yo. Nek menungso kuwi ngene Mas ya. Mangkane no kene kan eneng Mas ya. Tembunge ngene. Menungso iku kabeh diwajibno poso. Nggih. Iya kan. Ning no kono keteguhan swara ki ngene. Lamun to poso kabeh kudu nglakoni. Kamu kok poso kuwi kudu ditatai nganggo tembung tentrem. Ya kan? Pekerja berat, ya kan. No kono kuwi jere napkai anak bojo. Nggih. Iya kan? Lah, nek posone ora kuat mergo pekerja berat, lah apa iki ora oleh mergawi? Mergo saiki no kono ya anu, ya apa istirahat eneng dilema ya. Paham ya dilema Mas? Iya, paham. Nah, jadi pilihan ganda Mas. Nek aku kerja berarti nek pokon poso aku gak kuat. Lah nek aku dipaksa kudu poso, lah terus kok sing napkahi anak bojoku sapa? Nah, niku permasalahan. Paham ya? Lah, mangkane ngene. Ya. Aku ora ahli agama Islam, ya. Mergo aku ora duwe kapasitas nopo-nopo. Cuman kabeh kuwi kudu ditata dulur ya. Nek eneng wong ora poso, ya kan? Yo dihargai. Ya. Soal dhewe jere klebu neraka, klebu swarga, iku ben sing penting awak dhewe, ya kan? Sing mampu poso-poso. Paham ya? Nggih, paham. Nek wis kono berusaha poso, dikongkon poso dene memang gak gelem poso, ya ku hae. Sing penting sing duwe kepentingan ngelingno, wis ngelingno. Wis gugurno kewajiban. Paham ya? Jadi ini kata-kata sampaikan walaupun satu ayat demi untuk kebaikan kan ngono to ya. Lho iku wis mbok elingno, tapi nek mbok elingno kok dene mergo dengan alasan gak kuat mergo mergawe berarti iki mang ya aja terus disumpahi. Kowe nek gak poso ra klebu swarga. Ha iku salah. Salah. Dongakno sing iya. Ya tak dongakno muga-muga sampean ben ora mergawe berat terus supaya sampean iso ndang lakoni poso. Iku sing bener. Jeneng ngoten Kang nggih. Loh, kudune ngono. Iya kan? Dadi aja tik-tik terus iki ra klebu swarga. Lah sing gawe swarga kuwi sapa? Nggih. Loh ngono lho. Apa sampeyan sing kira-kira nek wong ngelokno ngono lho maksude ya? Nggih. Sampeyan kena justice wong liya nek sampeyan dhewe kuwi wis ketata karo wujude dhewe. Dadi nek ana wong sing ora poso dongakno, aja disumpahi. Paham maksude ya? Aja disepatani. Yo muga-muga sampean tak dongakno iso mergawene sampean ora berat. Dadi esuk tahun depan iso nglakoni poso. Muga-muga dongaku iki disebatene karo sing mau poso. Lho iku sing bener. Nggih. Iku mergo donga ape bakal bali nang awake dhewe. Tapi nek sampean nyumpahi wong liya kaya ngono kuwi, yo kok bakal kebalian lakon nem dhewe.
Ngerti maksudnya ya? Mula yen eneng wong sing dianggep urung pas mungguhe lakune menurut wong sing paling apik kowe mau, ya kan? Dongakno wong iki, aja malah dipateni, aja malah disumpahi, aja malah di rusak, salah. Iku. Berarti wong sing nyumpahi ngene iki mang, tandane wong sing urung bijaksana. Nah. Orang dewasa, orang ngerti, mbok pintro kaya apa berarti dek ini ya isek yong. Seperti itu, paham ya? Apa ae kudu nganggo tepo sliro. Ya, tepakno nak awam dhewe. Jajal kowe mergawe kaya kuwi. Papakno nak awam dhewe. Lho ngono maksudnya. Iku lho, mangkane unggah-ungguh iki mau kudu ketemu. Ya, mangkane aku berharap karo poro gapet iki mau sing biasa justice wong liya, sing biasa ngapir-ngapir nang wong liya, sing biasa nyesat-nyesat nang wong liya. Sampeyan aja sampai kebelenan ucapane sampean dhewe lho ya. Sebab apapun yang menjadi ucapan Anda akan kembali kepada Anda sendiri. Sehebat apapun Anda, diwalek karo omongan dhewe, soalnya wong nandur mesti ngunduh. Paham ya? Hukum balik akan berlaku kan ya. Lho pasti. Mangkane nek ana wong sing urung pas munggo sampeyan iku didongakno supaya kuasane Kang Maha Kuwasa menehi jere hidayah iku mau kan ngono ya kan mergo pitulung iku saka pira-pira dalan ngono mangane aku ora 17 nek nang wong laku sing ora padha terus dikafir-kafirno disesena ora 7 berarti wong sing biasa ngene iki wong jong jenenge paham ya ae jong iki bae ceritane ngono kosong blong kan yo wis berarti urung dewasa ngono lho. Wong sing derene wong bijaksana iki wong sing iso ngukur tepo slira awake dhewe. Lho ngono maksude. Lakone ucapane apa sing kudu dipapakno nunggono kabeh tatanan sing kudu ditata tatanane wujud kuwi mau. Papakno omongane dhewe supaya mbok ira-ira dhewe umpama aku posisine kaya kuwi kaya apa? Ya kan paham ya? Paham. Lah kowe iso ngomong kaya ngono mergo kowe posisine anak trimo cerita tok kok. Iya kan? Yeah. Terima cerita kok kowe ora ngangkati watu kowe ora gledhek kowe ora gambel linet anune kok. Ya kan? Ngono anune. Oh. Ku mangane kuwasane sing Maha Kuwasa kang nguasani kita-kita kabeh kuwi kuwi ana wujud dhewe.